Mergo saiki akeh wong ora genah. Lho nggih, sakniki Gus masyaallah. Sing dadi mantu ya wis ora genah, sing dadi maratuwa ya wis ora genah. Dadi maratuwa ning ndi ngrasani mantune. Ya Allah yo mantuku sing gare iki cetile. Dia apa-apa dilebokne kamar, dia apa-apa dipangan ning kamar. Aku lho dadi maratuwane 10 tahun, rong tau pisane tukokne kacang atom. Mantuku sing gare pinter mek manak tok. Jenenge anak 7 lho kabeh kesundulan. Apa ora mbae sing jeleput ngono. Kuwi jenenge maratuwa ora genah. Mula ngaji ya ben dadi wong genah. Kowe tas dirasani maratuwamu jere cowethel pelit. Maratuwa ora nyawang gitoke. Artine sing pelit ya maratuwa. Aku dadi mantune 10 tahun, rong tau pisane tukokne kathok. Padahal para tuwa kadung panen pari tontonan. Ngono lah aku ora tau diwehi apa-apa. Ngono kok nek awakmu jerene ra godak masak. Ya Allah, sing masak lho bendina aku, Mbak. Lah maratuwa mok ngono lha mbuh. Maratuwa iso tuwek saya nyocrot. Enek mantu tukang ngrasani maratuwa, maratuwa tukang ngrasani mantu enten Bu nggih. Wonge ya teko. Gawe kacamata apa ora wonge jajali. Kanjeng Nabi dawuh al ilmu nurun, ngaji kuwi gawe lampu senter. Wong urip ning donya lek ora sregep ngaji kaya urip ning petengan gak nggawa lampu senter, engko lek nyimpulne masalah sering kali keliru. Mau temane jan tepak ngaji bareng iki pancen yo ngaji iki penting. Wong enek wong ditakoni soal padha, ngapunten Pak urung kepara kok jawabane padha. Mbak nyapo aku duwe masalah. Piye masalahmu? Ngene lho, aku ki duwe pacar. Pacarku ki jenenge Solikin. Aku karo Solikin iki gadung janji sehidup semati, tapi bapak karo ibu gak oleh. Karepe bapak karo ibu aku kon rabi karo Solekan. Lek cara pendapatmu piye Mbak? Lek cara aku lho zaman saiki duduk zaman Siti Nurbaya. Saiki lho zamane Siti Badriah. Ya lek zaman Siti Nurbaya rabi kudu manut wong tuwa, tapi lek zaman Siti Badriah rabi kudu karo sing kok demeni. Lah kowe seneng karo Solikin ya rabi karo Solikin. Wong sing arep rabi awakmu, sing demen ya awakmu. Lha tapi bapak ibu gak setuju ki piye Mbak? Alah gampang, jangan minggat telak wis. Akhirnya takon jenengan yu krono jenengan sregep ngaji. Mbak sampeyan tak sawek sregep ngaji to. Kowe golek wong sregep ngaji sak Mojosari ra nemu kowe. Wong sak Mojosari paling sregep ngaji ki aku tenan. Muslimat melu, fatayat melu, RT RW melu, desa melu, kecamatan melu. Aku lek ngomong ngaji sregepe masalah. Piye masalahmu? Ngene lho Mbak, aku kan duwe pacarku jenenge Solikin. Aku harus Solikin kadung janji sehidup semati, tapi karo bapak karo ibu gak oleh. Karo bapak ibu aku kon rabi karo Solekan. Padahal aku gak seneng lho Mbak. Cara pendapatmu piye? Lek cara aku manut bapak ibumu. Lho kok ngono Mbak? Iya mergo Rasulullah Kanjeng Nabi ki wis dawuh ridallah fi ridal walidain wa suqtullah fi suqtil walidain. Ridone Allah ki dideleh nang ridone wong tuamu. Murkane Allah dideleh nang murkane wong tuamu. Kowe rabi karo Solikin kowe seneng, tapi bapak ibumu gak lilo, tak tutui. Sing duwe jagat lho melu gak lilo. Kowe rabi karo Solikin kowe seneng, bapak ibumu gak lilo, tak jamin rumah tanggamu gak barokah kowe. Mergo gak dililani wong tua, gak dililani Gusti Allah. Kowe rabi karo Solekan kowe gak seneng, tapi bapak ibumu lilo, tak dudui Allah melu lilo, tak jamin rumah tanggamu barokah.
Dadi piye Mbak, rabi karo solekan, wong tuamu lilo, demi Allah, Allah melu lilo. Lah tapi solekan ki ra patek ganteng lho Mbak. Halah, ganteng karo laki mek masalah lampu. Angger lampune kok pateni, solikin karo solekan padha. Bu, bapake cah-cah sing wis rada piye ngono engko bengi lampune dipateni ya Bu ya. Ya kowe kok nyolot tuwek nyolot ngene to ya tak paten. Siji ngongkon rabi karo solikin berdasarkan zaman, siji ngongkon rabi karo solekan berdasarkan pemahaman ilmu agama. Wong niku siji ilmu, siji pola berpikire Pak. Mula manusa ki kudu sregep Mula Kanjeng Nabi dawuh mayyuridillahu bi khairan yufaqihu fiddin. Wong lek karo Allah arep didadekne apik, tandane wong niku diparingi seneng ngaji. Wong ki ngapunten lek wis karo ngaji gak seneng jangan harap menjadi manusia baik. Mula tak peseni sing duwe putra niku kudu ngaji ben dadi putra sing salih salihah. Bu, putrane kon ngaji. Putrane kon ngaji. Dadi omongi mek mendeli. Putrane kon ngaji. Nek iso dipondok nih, teng mriki enten pondok to? Ora sah tenan anak ki lek ning pondok siji salate terjaga. Wis. Sampeyan dititipne Mbah Yai iki lho, ora sah ngoprak-ngoprak salat ku ben doprak-oprak kiyaine iki lho. Sampeyan anak ning omah salat tok payon tak mung. Nggih napa nggih? Nomor loro anak ki lek ning pondok untunge apa? Kluyurane terkendali. Wis anakmu ora kluyuran, saiki ora mondok kok cekeli sepeda motor, kok cekeli HP, entenono ae. Lu tenan Pak, zaman wis koyo ngene kok anak ora ngaji to. 10 pelajar putri di kota besar itu 6 wis hilang keperawanane Pak. Saiki iki data kita iki. Wis sampe nek tindak ning kutha gedhe mbuh Malang iki kutha gedhe apa ora? Lah nek cah wedok 6 aku ning 6 nak rawan wingan. Ning 4 ki perawan sing 6 wis tau nyak wisan kuwi. Lho, sapa muni kok roh? Iki data, Bro. Lho nggih, saiki anak cekeli motor, cekeli iki iya wis. Nah, lha iki jane ra kena disalahne Bu, wong iki HP lho. Aku lek nek kiai muni HP setan gepeng iki ora cocok aku. HP kok setan gepeng. HP iki manfaate gede iki. Saiki lek ning Mojosari iki wong mati wis ora enek sing layon-layon kok. Biyen nek Mojosari wong mati sing mayu-mayu saiki ndak enek sing mayu-mayu HP Pak. Lho kok krungu yo mau ning grup diomongne lho lak tenan to. Manfaate gede iki. Sampeyan gak ketemu dulur puluhan tahun iso nyambung neh liwat HP kok. Sampeyan saiki takon agama iki Pak liwat HP iso dijawab kok. Bagaimana hukum akikah anak laki dengan kambing satu? Dijawab Pak. Sampai nulis ayat kutiba alaikumusiyam diterusne karo HP sak artine sak asbabun nuzule sak kesimpulane iki HP kaya ngene iki lho. Sampeyan saiki arep gawe jajan ora usah tuku buku resep, ora usah HP. Bagaimana cara mengolah ketela kok ketik celek muncul nomor 1 jemblem. Getok putri HP. Nek kula ning ngaji teng pundi-pundi niki apa tahu Pak wong mara jarang Pak. Kula mau dalu nembe king Kalimantan nembe wangsul. Kula jane ngaji teng mriki mboten purun jane. Mergo kowesel pas kok Kalimantan. Nembe wangsul Kalimantan mau dalu isuk isirku tak getauru sampai bengi dipowek sorene. Mbuh tanggung jawab apa ora sing meksa iki nggo. Lha nggih, yo HP. Oh benjing ben ngaji teng Jember, benjing teng Tulungagung wis ora tau mara wong. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Saking pundi? Mojosari Yai. Napa nyuwun ngaji saged? Sowan apa mboten iki? Ora usah, sowan malah nggekne teh aku yang ngono. Paling awakmu rene ya ora nggo gula, aku yang ngono. Lha iki wae di-share karo panitia teko kono. Ya Allah, HP iki lho kaya ngene kok ciri elek iki lho. HP niku sae, Pak. Tergantung sing nyepeng.
Ngono lho, ning sayangi HP iki dijak apik kenek, dijak elek ya. Iki lho sing bahaya. Kok ketik ho iya metu wisan iki. Mbok ketik ho iya kok metu ho iya. Kok ketik ya metu lah anak panjenengan iki lek wis ning pondok engko karo mbah yai ditata akidahe ditata akidahe engko lek wis mulih ke pondok sampean tukokne HP insyaallah iso milah iso milih tapi kudu mondok niku panggenane ilmu. Nomor 3 untunge ning pondok apa oleh dungane kiai wis taun ajaran baru donga ki paling ampuh wong tuane dhewe-dhewe Pak. Donga jenengane dongane anak ampuh masyaallah. Donga jenengan akan sempurna lek didorong kalau dongane kiai masyaallah. Ning omah bapak ibu ndongakne terus bareng ngono ning pondok kiai ndongakne wis komplit wis niku. Ayo mon mergo mondok itu panggenane ilmu. Mondok. Mergo sing iso dadekne anak apik karo lagi ilmu agama. Lah pusat basis ilmu agama niku sing paling istimewa ki ning pondok. Bu, ngaji nggih. Ngaji ben dadi wong genah nggih. Nggih, mula lek pengen dadi wong genah 3 Pak syarate. Mergo saiki akeh wong ora genah. Lho nggih, sakniki wis masyaallah. Sing dadi mantu ya wis ora genah, sing dadi maratuwa ya wis ora genah. Dadi maratuwa ning ndi ngrasani mantune. Ya Allah yo mantuku sing gare iki cetile. Dia apa-apa dilebokne kamar, dia apa-apa dipangan ning kamar. Aku lho dadi maratuwane 10 tahun, 2 tahun pisane tukokne kacang atom. Mantuku sing gari pinter mek manak tok jenenge anak 7 lho kabeh kesundulan apa ora mbae sing jeleput ngono kuwi jenenge maratuwa ora genah mula ngaji yo ben dadi wong genah kowe tas dirasani maratuwamu jere cowedel pelit maratuwa ora nyawang gitoke artine sing pelit ya maratuwa aku dadi mantune 10 tahun 2 tahun pisane tukokne kathok. Padahal para tolek kadung panen pari tontonan. Ngono lah aku ora tau diwe apa-apa. Ngono kok nek awakmu jerene ra godak masak. Ya Allah, sing masak lho bendina aku, Mbak. Lah marata mau ngono lha mbuh marata iso tuwek saya nyocrot. Enek mantu tukang ngrasani marata tukang ngrasani mantu enten Bu nggih. Wonge ya teko. Gawe kacamata apa ora wonge jajali. Ayo awake dhewe kudu sregep ngaji ben dadi wong genah ngono lho. Nek mula ngaji iki ganjarane gede Pak. Majelis ilmu ngaji bareng iki ganjarane gede Pak. Talabul ilmi sa'atan khairum min qiyami lailatin. Ngaji sak jam kuwi luwih utama tinimbang salat sewengi. Niki mangke nek ngaji kula sak jam luwih apik tinimbang jenengan salat mulai maghrib sampai subuh. Ngacung sapa sing tau salat sewengi? Ngacung tak tukane vario. Sing ngomong erong tau kok. Lho nggih. Sampai Kanjeng Nabi dawuh idza ta'ala ya yaumun la ajdatu fi ilman yuqarribuni ila Allah fala burikabi. Kok aku ketekanan dina ning dina ki aku kok gak ngaji blas dawuh Kanjeng Nabi. Mongko ning dina ki uripku gak enek barokahe, gak enek apike. Kanjeng Nabi ngukur uripe 24 jam ki awake dhewe apik apa ora. Kanjeng Nabi mek ngukur kowe mau sedina sewengi ngaji apa ora. Ya Allah. Mula ngaji ki Masya Allah Pak, pahalanya besar sekali. Sampai wonten sunggane hadis sahih. Dawuh Kanjeng Nabi inna lillahi malaikatan sayaratan fadlan. Allah ki duwe malaikat sing bendina niku mlaku-mlaku Pak. Bendina mudhun kok langit iki mlaku-mlaku ning langit donya niki. Goleki wong-wong sing ngaji Pak. Goleki wong-wong sing sholawatan, goleki wong-wong sing tibaan, goleki majelis-majelis zikir Pak. Golek wis petuk malaikat ki mandap terus ngubengi majelis niku Pak. Jadi teng mriki niku enek pas pampeng, pasukan pengaman pengajian. Mengki wonten enek malaikat-malaikat hadir Pak. Nalikane pengajian niki mangke bubar, maka malaikat bubar munggah nang langit. Teko langit dilalai niki mangke panggih Allah ditakoni ya karo Allah ya malaikati min aina jitum. Bae malaikatku teko ngendi awakmu ki mau?
Kula niki mau saking Mojosari Gusti. Mojosari di Kepanjen Gusti. Kepanjen di Malang. Enak apa nih kono ya Allah. Wonten majelis ilmu, wonten ngaji bareng. Bahas agama panjenengan, bahas nyucekne panjenengan, mulyane panjenengan. Sing ngaji kuwatah Gusti. Pak Lurah dugi Gusti. Nyumbang apa ora duka Gusti. Pak Lurah sing pundi niki? Oh, Pak Lurah ini. Ora lho malaikat wong sakmono kae ning Mojosari kok nekani pengajian lho sing dipingini apa? Ki udan-udan kok teko nang pengajian sing dipingini jannatuka ya Rabb. Swarga panjenengan Gusti, ya Allah. Malaikat kok yo cerdas to. Langsung mawon dicegem sing dipingini swarga panjenengan. Bu, mumpung malaikat durung munggah tak ikrar nih. Sampeyan pengen swargane Allah napa mboten? Pengen. Pak, jenengan pengen apa mboten? Mumpung malaikat rong munggah. Wis to pokoke muni pengen ngene. Senajan awake dhewe iki jane lek jujur ora pantes mlebu swarga. Lho wong sing mlebu swarga iki wong sing demen karo Gusti Allah kok. Seneng karo Allah. Jenengan karo Allah nggih seneng Bu nggih? Sampean berarti cinta ning Allah nggih? Iya Allah. Njajal tak takoni jujur. Wong cintai kan yo perlu dibuktikan to. Enek wong muni I love you kok nukokne pulsa ora tau ya jan. Lanang opo ya? Panjenengan kok ngaku muni demen kali Allah jujur teng dalem panjenengan bar maghrib suara TV karo suara ngaji kathah pundi? Suara TV karo suara ngaji kathah pundi? Lha jare demen Allah. Berarti ngapusi iki. Ngisi kotak amal karo ngisi pulsa sregep pundi? Allah, ya Allah. Bu, maca WhatsApp karo maca Quran sregep endi? Jere demen Allah. Jujur Bu, teng dalem jenengan ruang tamu karo kamar sholatan apik endi? Iya, jadi demen karo Allah. Kamar sholatan diseleh mburi dhewe cedheke kandang sapi ya Allah. Dapat di keramik blas. Ngono kuwi ya enek klosone tapi wis bodol-bodol. Kayak ngono kuwi ning kamar sholatan iki enek centelane ya Allah katok bea androk dicentele ning kono ya Allah. Sama ning kamar tamu wonten nyantelne katok wani ora yo. Tapi lek ning kamar sholatan kok wani. Padahal niku kamar kangge komunikasi karo Allah lho ya Allah. Kadang anake takon, "Bu, apa memeane pun garing lho Bu, salah pundi?" Kamar salatan. Jadi sembah Bu, karake pun garing salah pundi? Kamar salatan. Kamar paling apes sih kamar salatan. Sampai kula nate dolar gini dulur kula iki lah kok sanyo ki seleh kamar salatan to, Pak. Lagi kene maca Fatihah kok sanyo ini mak nging. Aku lan tak batal kurang ajar ya. Nggih napa nggih. Awake dhewe lek ngomong ni demen karo Allah nu sajake ora patek pantes ngono. Pak, sampean mau ya muni demen karo Allah. Aku tak takon jujur. Lamun dina iki sampean panen pari 2 ton. Sampean PP nang Baan jam 7 sampai jam 12 panas sampean nyekeri gabah. Akhirnya kesel jam 12:30 sampean sehari angker lek turu lho kok moro-moro ki tangi ki jam 2:30 mendung peteng ate urung salat zuhur lek ditinggal salat zuhur gabah kudanan lek ditinggal ngentasi gabah zuhure sing ngucul ngentasi gabah apa zuhuran iya lah gabahe karo pengirane diapet gabahe ngene kok muni demen aku. Lah piye lek ditinggal ngentasi gabah zuhure ucul ditinggal zuhuran gabahe kudanan kaya milih ngentasi gabah berarti padha karo aku awakmu.
Namun jenengan Jumatan Pak, ning sak panjenengan nek dhuwit 4 lembar, sing sak lembar 100.000, sak lembar 50.000, sak lembar 20.000, sing sak lembar 1.000, sing dilebokne kotak amal sing pira Pak? Alah. Ora sing 100.000. Lho jadi demen Allah. Malah enak sing lebokne dhuwit 1.000 aja dilebokne kotak amal Pak. Mergo dhuwit 1.000 gambari patimu ora nggawa pedang. Engko nggawa pedang aja dijak ning masjid, wong nggawa pedang iki dijak nang Tegalan ngono lho. Sing dijak ning masjid lho rungokno sing kuplukan ya lho Pak Karno karo Pak Hatta, mula karo Menteri Keuangan gambar dhuwit 100.000 dikai gambar wong kuplukan, kuwi kon ngejak ning masjid. Lho malah sing dijak sing nggawa pedang akhire dilebokne kotak amal mbacoki kancane malah. Kaya ngono kok ngaku demen Allah iki lho. Lho nggih, apa meneh ibu-ibu lek arep mlebu swarga iki dawuh Kanjeng Nabi angel. Lah piye wong Kanjeng Nabi ki nalikane Mi'raj ni roh wong ning neraka niki lho kok sing akeh isine wong wedok to, Pak. Inna aksara ahlin nar an-nisa, ya Allah. Padahal ning Mojosari lek ngomongne pengajian sing sregep wong wedok, jamaah wong wedok, istighosah wong wedok. Nggih napa nggih, Bu? Acara ra nek wong wedok ra dadi. Muli kadang kula ya Allah, mula teng hadis niku langsung diprotes Kanjeng Nabi. Lho Kanjeng Nabi, wong wedok iki sregep ngibadah kok kathah sing mlebu neraka Kanjeng Nabi. Napa sebabe? Iya, wong wedok lek ngomong ning ibadah, wong lanang kalah. Wong wedok bahasane pinter ngadai banyu nang timbo, tapi gak sadar timbone bocor. Lek ngomong ning ibadah sregep wong wedok, tapi lek ngomong ning mempertahankan ibadah, mempertahankan kebaikan niku cek pinter wong lanang. Lho nggih, wong wedok niki gak napa niku dawuh Kanjeng Nabi akeh sing mlebu neraka niku mergo siji terlalu banyak komentar niku lho, Pak. Kakean rasan-rasan. Kakean ngomong, kakean cang. Dan nanti dibuktikan Pak, enek wong wedok 10 di tepi jajan sak piring, wong lanang 10 di tepi jajan sak piring. Wong wedok lho, wong wedok 10 lagi nyekel jajan wis ngrasani ora gelem mekar ya. Lagi nyekel wis ngrasani. Ngono iki kono nyaut ya ngono kuwi yu lek tepungi duduk cakra. Jajal lek tepungi cakra engko lek mekar. Kono nyaut ora mergo tepungi, mergo lek nguleni karo banyu adem, jajal lek karo banyu panas golek mekar. Lagi nyekel tok wong telu sing ngrasani. Akhirnya dicakot celek lu rasane neh gak patek legi. Yo nyawit ta, ora nyaut yo ngono kuwi yo lek gulane sing putih kae. Jajal lek gulane sing buluk lak legi, gula putih kuwi murah kuwi yo. Ora nyaut ya ngono kuwi yutun pelite masalah. Jajan dipangani wong 6 sing ngrasani. Sampeyan roh wong lanang 10 ditepi jajan, ora nek sing mikir mekrok mekret mekat wet langsung bar ngono cek mah bener ya iki sing jenenge an-nadzafatu minal iman, kebersihan ini sebagian dari iman lho malah ganjaran. Lho nggih tenan Pak, pancen wong lanang pinter njaga lisan. Lho jenenge wong wedok lek ngomong yasinan, tahlilan, kalah wong lanang Pak. Jumlahe yo akeh, wektune yo dawa, zikire yo banter. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Ngono iki lagi mari yasinan mulih. Metu teko gawangan wis ngrangkul kancane. Ndak cocok. Omahe apik tingkat tumpakane mobil, ngopeni yasinan mek pecel. Tandinge muni ya ngono kuwi ritek sambele sengak. Lagi zikir metu wis ngrasani sing di omah. Sampeyan roh wong lanang yasinan mulih yasinan ngrasani ra enek. Lah nyapa? Lah cangkeme ngemut rokok. Masa iso mulih yasinan ngrasani mergo ngemut rokok. Ngono lho rokok kok diharamne. Rokok iki malah ngrekso ngrasani. Mulai ibu-ibu bar pengajian ndak pengen gak ngrasani ngerokok.
Mula wong yasinane wong wedok ya utuh, apa wong lanang ki ya utuh mari tahlilan. Nang memot nang. Heeh. Nek wong lanang karo wong wedok iki budal buwuh. Mriki buwuh napa becek? Becek nggih paham nggih. Budal becek sing wedok digonceng teko lokasi becek, sing lanang pinarak ngene sing lanang, sing wedok pinarak ngene sing wedok. Mari ngoten diaturi kon dahar, mari dahar kondur mulih. Sing lanang becek 50, sing wedok 30. Metu teko terop sing digawani jajan, sing lanang apa sing wedok yo? Ngono ki bojone sampean ya komentar. Mboten padahal becek 50 tok. Cara wong kuwi kenyih kakan komentar, sing rewang kok goblok men aku becek 50 bojoku 30. Meneng Pak wong lanang pinter jaga lisan kok. Akhirnya mulai sing wedok digonceng nih Pak beda motor. Ya Allah urung teko omah wis ora kanten. Lha kok jajan iki lho kok dirogoh diitung ta. Niki noyo telu. Lha kok muni ngene sing lanang, ya mek telu. Berarti aku becek 30 jajan sitok ki 10 ya. Sing lanang komentar ora wong dalane Mojosari angel kok. Ora jawab blas, jawab tiba. Malaikat ning langit krungu, ya Allah yo becek 30 kok gawe ngrasani coret sing 10 kari rong. Mulih teko omah sing lanang pinarak nang ruang tamu, sing wedok nang kamar. Anake mlayu ngene bapake, "Yah, apa mantene ayu apa ora yah?" "Oh, aku ora roh. Aku nang ngadoh karo dekor." Mlayu ngene ibuke, "Bu, mantene ayu apa ora, Bu?" "Mantene jane ayu, Nduk, tapi sing macake ndak iso, rupane malih kaya kokok beluk." Malaikat ning langit krungu, ya Allah yu sedekah 30 kali 20 gak kok eman-eman coret sing 10 kari 10. Anake nerusne, sapa sih Bu sing macak? Ya lah iku salon Mojosari iku lho. Ndak godak macai larang. Malaikat ning langit, ya Allah yo kari 10 gak kok eman coret sing 10 becek 30 ganjarane entek, sing lanang becek 50 ganjarane utuh. Tuh sing pinter jaga lisan nggih. Sampeyan tak kei resep aja gampang ngrasani. Piyambire gak ngrasani, sampeyan jagongan nang emperan wong 5 kok maune nyeritakne anak. Wis mulai arep ngrasani, sampeyan ndang salah sitok bengok sing banter. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ibu-ibu ingkang kula hormati, kula pembawa acara rasan-rasan. Monggo acara rasan-rasan kita buka kanthi waosan alfa. Ya untung Bu, swarga ki ora pantes, swarga itu hak prerogatif Allah. Senajan mungguhe manusa ora pantes, tapi lek mungguhe Allah pantes, awake dhewe panggah mlebu swarga. Muga-muga awake dhewe pantes mungguhe Allah. Amin ya rabbal. Lho ora lho wong Mojosari sing teko nang ngaji bareng kuwi lho, kok sing dipingini swargaku to malaikat? Apa wis terus swargaku? Dereng Gusti. Malaikat sora wong sing ngaji bareng tak duduhi swargaku. Sing dipingini apa ya malaikat? Kula yakin Gusti, lek tiang-tiang jenengan duduhi swarga panjenengan, sing disuwun sitok apa malaikat? Didohne saking nyuwun, didohne saking neraka panjenengan. Lho, lha apa wong wis terus karo nerakaku? Iki wong-wong padha batin, ora lho jarene Allah ki Maha Tahu. Kok dadak takon kaya ngono ki berarti piye iki? Niki jenenge syariat Bu. Allah ki jane wis ngerti lek malaikat kok kene. Tapi mangga ditakoni sebagai syariat kaya sampean lho yu, tanggane sampean duwe napa sampean duwe tangga ngangge seragam sekolah. Sampean kan yo ngerti lek kuwi arep budal sekolah. Mula mangga sampean takoni, budal sekolah, Nduk. Oh nggih niki ujian Bude, jenengan dongakne mugi-mugi lancar. Padahal sampean wis ora lek budal sekolah, yo mangga kok takoni. Sing ditakoni yo ora nesu. Budal sekolah Nduk ora nglunting, mosok ngono ya ora to. Yo mangga nggih sekolah, yo kuwi jenenge syariat. Sampeyan terus tetanggane iki lek nggawa pacul kuwi berarti arep budal ning
Mula kok takoni teng Saben Pakde, heeh, macul kari titik kuwi lho. Sekono yo ora nesu, padahal sampean wis roh lek kuwi arep ning sawah yo pangga sampean takoni. Sing ditakoni yo ora nesu, badhe teng sawah Pakde ora arep macul gegermu ngene. Allah ki ya wis ngerti, tapi pangga disyariati ditakoni. Oh pikine swarga nggih, cara tak dudu swarga sing dijaluk apa? Sing disuwun didohne saking neraka panjenengan. Lek tak duduhi nerakaku kira-kira apa sing dijaluk? Ya Allah Gusti lek jenengan duduhi neraka panjenengan kula yakin sing disuwun sita apa malaikat pengapura panjenengan. Mergo sing saged mbatalne piyantun mlebu neraka niku namung setunggal Gusti pengapura panjenengan. Wong ngono malaikat. Nggih Gusti. Woi malaikat sak langit klumpuk-klumpuk. Seksenono lek pancen wong Mojosari sing rawuh ning acara ngaji bareng seksenono lek sing dijaluk pengapuraku seksenono sak bubari pengajian kabeh dosane tak ngapura amin ya robbal kaya ngeten iki lho Pak ganjarane ngaji dadi jenengan kundur saka ngaji sampean kundur nggawa pengapurane Allah mula ayo wis wong lek pengen dadi wong apik siji kudu sregep ngaji. Sing nomor loro, apa cukup to awake dhewe sregep ngaji tok mboten cukup Pak. Kathah wong sing sregep ngaji ki sing pelit panggah pelit tok. Lho nggih sregep ngaji tapi pelit iki panggah. Enek wong wis sregep ngaji tapi karo sing lanang panggah getaan. Wis ra basa, padahal bendina ngaji. Enten ta nggih? Ki wong wedok sakmene sing basa karo ora akeh ndi? Blas. Itoke nek enek. Iki wong wedok itoke sing basa karo sing lanang nek enek. Alah, karo Pak Lurah basa. Lho, tau ditukokne apa awakmu? Sampeyan tau pisan ditukokne BH. Karo Pak Lurah basa melipis karo bojone malah belas. Masa apa Dik lompong? Ya Allah Dik lompong lepakane grameh ya kari badoke kono kenyih menciah. Jarmu piye teh wingi tak kon jangan ndok. Apa jangan ndok? Ndokmu lho janganan. Bu, basa nggih. Padahal suami jenengan apa lho ora diwehne. Njaluk omah gaekne mobil motor tukokne, gelang kalung tukokne. Apa gak diwehne sampean? Pari sak sawi sak sawahe peken Dik, tegalan sak tandurane peken Dik, omah sak isine peken Dik, kandang sak isine peken Dik, dompet sak isine peken Dik, sampai suwal sak isine peken Dik, sampai isine suwal diwehne. Padahal wong lanang sing diman-iman isine suwal. Lho kok semer bojone sampeyan lek ngising ning kali sing dibekem apane iku? Samar ditoto liwak. Lho sampean basa karo Pak Lurah sae karena Pak Lurah itu pemimpin. Sampean jangan lupa suami panjenengan juga seorang pemimpin. Lek lurah ki sing ngangkat manusa, tapi lek suami panjenengan ki sing ngangkat Allah. Ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa. Mula panjenengan lek saged berhormat kepada pemimpin. Wes. Sing nomor siji, lek pengen dadi wong apik, syaratnya kudu sregep ngaji. Sing nomor loro, lek pengen dadi wong apik, syaratnya apa? Kudu ngulinakne penggawe apik. Wes. Apik karo elek ki mergo kulino. Ora enek wong apik dadak, ora enek wong elek dadak. Kok ning Mojosari enek wong apik niku mergo kulino nglakoni apik. Kok ning Mojosari enek wong elek niku mergo kulino nglakoni elek. Elek karo apik iki mergo kulino. Sing doyan rokok karo gak doyan rokok kuwi penyebabe padha, kulino. Bapak-bapak seneng rokok mergo kulino ngrokok, ibu-ibu gak doyan rokok mergo kulino ora. Pak, lek pengen leren ngrokok kulinakno gak ngrokok. Bu, lek pengen seneng rokok kulinakno. Kula niku dulu mondok teng Jampes perokok berat. Tahun 93 ibu kula sedo, tahun 97 bapak kula sedo. Kula jek ning pondok ngrokok, jaman semonten rokoke bentul biru, Gus.
Akhirnya bapak sedo ibu sedo kula wangsul ning Jember tahun 98. Kula diopeni bulik kula mulih ki ngrokok. Bulik kula langsung muni, ya Allah Lukman, bapak ibu wis ra enek. Bulike mbantu ning pondok direwangi adol kambil adol sepet. Lah kok kowe kok enak men ngerokok. Langsung Pak rokok ning cangkeme tak cekel cek. Tak ceblok nih, mulai saiki ra kere ngerokok. Ke tahun 97 sampai 2025 berapa 28 tahun ngapunten kula wis ora ngerokok. Ya ora masalah mergo kulino ora. Bu. Komputer yang angel apa penak, laptop yang angel apa penak? Angel mergo sampean ra kulino, lek sing kulino penak. Sampean gak iso laptop mergo ra kulino, lek sing kulino penak. HP Android yang angel apa penak, Bu? Iki lho sing tuwek-tuwek HP Android iso apa ora iki? Iso apa ora lek iso PN? Lah nyapa ki gak iso mergo gak ku. Jajal sing nom-nom Pak Lukman kula PE menyuk men. Lah awakmu kulino kok HP Android ki ibu-ibu sing sepuh gak iso mergo gak kulino. Lek sing kulino manusa ki lek pengen dadi wong apik tenan Pak, tenan apik karo elek mergo kulino. Lho Pak peda pancal ki angel lho Pak. Peda pancal kok ditumpaki wong dideleh tok ambruk kok. Lho peda pancal kok sampean deleh tok ambruk aja dijagang lho. Tapi nyapa sampean tumpaki kok malah ora ambruk mergo kulino. Nyetir mobil ki angel Pak wong bane ra ketok kok. Loh, tapi nyapa sampean kok sakit? Mergo kulino. Bu. Bahasa Arab yang angel apa penak? Angel apa penak, Pak? Angel sampean ra kulino. Lah kulino penak, niki sampean tak ceritani, paling sampean gak percaya ini kisah nyata. Kula nembe mawon teng Mekah. Ya Allah ning Mekah iki ya Allah, cah cilik-cilik lho kok pinter bahasa Arab to. Mergo ku lho tenan Pak. Uang niku ngapunten iki mboten jorok. Uang iki lek kulino WC ndodok, dikeki WC duduk ra iso metu. Mergo kulinane lek teng WC ndodok. Engko lek dikeki WC duduk ya ora. Kula niki kan sering ngaji niku nginep teng hotel. Ki saiki hotel ora enek WC ndodok yo, kabeh duduk. Ki aku kecilik iki dibelajari ning WC iki ndodok. Akhire kula WC duduk ora metu Pak. Akhirnya ki piye? Lah kok entuk hidayah kono Allah Lukman, kowe lek pengen metu WC duduk ki lho dodok ana. Akhirnya tak dodoki lagi metu terus. Lah tenan apa-apa ki mergo kulino to mongi. Lek ra kulino angel tak mongi. Tenan Pak, kulino kabeh niku. Wis to, sampean niku lek wis ngaji kulinakno penggawe apik. Engko lek wis kulino, wah lek nang lakone apik ra penak sampean kok. Zikir angel apa penak, Bu? Bu, zikir angel apa penak? Penak kangge sing kulino, lek ra kulino. Zikir ki asline penak, tapi lek ra kulino ya angel kok. Lho lek ra kulino sampean angel ora kulino kok. Mun dikabari tanggane mati, yo anu mati, yo mati lho. Bayangkan yo anu mati, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Lho dikabari mati kalau bener yo mati. Oleh ra kulino listrik mati sak Mojosari unine padha yo mbasa murup piari ha. Gile ra kulino gile. Mesti listrik mati inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, listrik murup piar alhamdulillah. Lho, ibadah ki keterampilan, Pak. Ibadah ini keterampilan. Uang lek kulinone arep maem bismillah, kok arep maem ya bismillah, mari maem ya alhamdulillah. Lah kulino ora iso. Wong arep maem lho cocok kentaki wat. Bar ya alhamdulillah malah wedhus. Mergo aku kulinakno ngimami salat ki tulung sing ngimami salat. Bar salat ki sampean kulinakne lek zikir ki rasah kesusu.
Ora usah kesusu, diterampil nih. Mulai wis kulino, penak sampean. Subhanallah, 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 subhanallah. Digenah nih sampai ping 33. Lagi pindah. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Lagi pindah ping 33. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Sampean kulina nih. Ora usah kesusu. Lah sing kathah musala masjid iku tak emat nek iki kabeh kulinane kesusu. Genah awale engko akhire ilang. Subhanallah, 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 alhamdulillah, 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 dolah, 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 dolah. Ya Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Iki jane zikir apa? Iki mergo kulinah niki ya ngono kuwi. Ora usah kesu. Ditung ping 30 dikulinakne. Sing tampil iki ngono kuwi. Subhanallah, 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 ilang terusan suarane. Zikir la ilaha illallah niku dikulinakne lame rada dawa ta wong kuwi bacaan mad jaiz munfasil. La ilaha illallah, la ilaha illallah enek dawane. Wadang wis kesusul la ilmu la ilmu la ilmu la ilmu la kadoane suarane ganti kalakil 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 niki ya mergo kulino kuwi mau lho. Bu nabuh ngene iki penak napa angel Mas? Mas sing tukang nabuh iki angel apa penak? Pengen gitar gak gudak belas main gitar nak kulino. Bu dikulinakne zikir nggih. Kesandung innalillahi numpak beda motor bismillah, mudhun kok beda motor alhamdulillah. Lho nggih Pak, sampean kulinakne. Aja gelem zikir lek nek lindu tok. Wah nek lindu sak Mojosari la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah. Kok lindune kalem zikir kalem la ilaha illallah. Lindune mandek lho kok mandek lah. Barang coba yo lindu la kuwi jenenge zikir cap lindu gelem zikir lah enek. Sampeyan kulinakne Pak, dawuh Kanjeng Nabi istiqomah. Tenan wis to wong lek kulino zikir gak zikiri gak penak. Mas Pak misuh yang apa penak? Penak kanggo sing kulino ora kulino. Misuh ki penak tapi lek ora kulino angel njajal ibu-ibu kon misuh. Ora iso mergo raku. Njajal sing kulino kesandung titik ya cuk. Cok, iki mergo kulino. Sampai pengajian iki dipisuhi, kowe dhek iki ana pengajian ndak nyanyi nduk endi sih cok. Ini. Wong lek kulino misuh ra misuh ndak penak, Pak. Wong lek kulino zikir ora zikir ya ora. Wes, lek pengen dadi wong apik tenan, ngulinakno penggawe apik. Apik karo elek mergo kulino wis tak duduhi. Nyapa to Allah nggih bulan Ramadan. Janjine Allah ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumusyamu kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Wong sing padha iman diwajibne awakmu kabeh poso Ramadan kaya wong biyen poso la'allakum tattaqun. Awakmu ben dadi wong takwa, ben dadi wong apik. Allah ngongkon awake dhewe berubah dalam waktu 1 bulan agar apa? Agar terbentuk karakter takwa, Pak. Mulai bulan Ramadan awake dhewe dikongkon nyegah ngrasani mitnah maido niku mek kon ngulinakne lek sampean saulan kulino ngempet gak ngrasani bulan setelah Ramadan abot arep ngrasani Pak. Jadi Ramadan itu diciptakan karo Allah kanggo apa? Kon ngulinakne penggawe apik mulo sampean lak direksa to. Dipanggih ngrasani ngelokne maido mitnah
Sampeyan lho posone saulan, Pak. Lah nyapa kok poso saulan? Nggih, karepe Allah lek wis sampean kuat poso saulan, kulino poso saulan, engko lek 8 dina lak kuat sampean. Lho kok 8 dina Pak Lukman? Lek wis poso Ramadan, kongkon ngulinakne poso Senin Kemis, wis. Pendak Senin Nyenen, pendak Kemis. Senin Kemis, mek 8 dina, Pak. Awake dhewe iki sering kali bohong, wong saulan kuat lho, kok 8 dina ora kuat to. Wong pas dilatih saulan lho. Karepe Allah lek wis kuat saulan, Allah mek njaluk kon ngulinakne 8 dina. Tarawih wong NU niku 8 pinten Pak? 23 rakaat. Wis. Nyapa awake dhewe kok tarawih 23 rakaat. Engko lek sampean salat qobliyah ba'diyah, lek wis tarawih kuat, qobliyah ba'diyah ora enteng. Jadi ternyata ditemukan bahwa bulan Ramadan itu bulan untuk melatih kita menjadi manusia baik. Mula akhiril la'allakum tattaqun. Lah sing enek ning uteke awake dhewe, Ramadan iki digawe ibadah musiman. Mula cok enek unen-unen, he poso kok nesu, poso-poso aja nesu. Maknane piye? Lek sir nesu engko bar poso. Nggih ta? He poso-poso kok ngrasani. Ramadan aja ngrasani, kaya-kaya lek sir ngrasani engko bar. Ya Allah, jadi awake dhewe iki poso Ramadan iki dianggap ibadah rutinan. Lho padahal Ramadan itu bulan untuk membentuk awake dhewe dadi apik setelah Ramadan. Dadi ngeten Pak, Ramadan iki awake dhewe dipeksa kongkon apik saulan ben sisane sing 11 wulan digawe kaya Ramadan. Lale awake dhewe Ramadan apik, bar Ramadan kumat neh, kuwi cara bal-balan 1 11 kalah kok 10. Jadi ibadah awake dhewe iki lek Ramadan yo termasuk kula barang iki lho Bu. Mula sampean kongkon sahur iki nyapa? Engko lek wis saulan kulino sahur kan kulino tangi sebelum subuh to Pak. Engko lek wis Ramadan tek kon kulino tahajudan lho, ngoten lho karepe Allah niku. Jadi wong iki kon meksa saulan ben sisane sing 11 ulan dadi apik. Lah awake dhewe kuwalik sing 11 sing saulan apik, bareng ngono sing 11 ulan kumat neh. Kuwi cara bal-balan menang saulan, kalah 11 ulan. Kaya Arema musuh Sleman. Kalah 6 Sleman. Lah awake dhewe lek poso malah kalah 10. Mergo apike sing saulan tok, sing 11 wulan elek kabeh. Lah piye lho ning saulan gak ngrasani basa ngono. Mula kadang pemerintah iki kula kritik Pak Lurah, kok enek lho ning Kota Malang segala kegiatan ditutup untuk menghormati Ramadan. Jadi diskotik ditutup, tempat pelacuran ditutup. Karena apa? Bulan Ramadan. Lah kok bar Ramadan dibuka neh to karo pemerintah. Iki piye to iki? Sekali tutup ya tutupan terus. Lah enek komplek bulan Ramadan ditutup, engko bar Ramadan buka. Lha kuwi jenenge tutup saulan, buka 11 wulan. Ya cara bal-balan ya kalah 10 neh to iki. Mestinya pemerintah sekali tutup terus. Aja ditutup nang bulan Ramadan tok untuk menghormati Ramadan. Ora gitu tujuannya Ramadan. Mula awake di Ramadan kon ngulinak ning nglakoni apik, engko lek bar Ramadan panggah. Wis ketoke rada ngantuk wisane. Aku wis krasa enek sing tekluk. Bu, bulan Ramadan bulan kangge ngulinakne penggawean. Mula karo Allah juga ganjaran gede. Ben gelem. Teng bulan Ramadan ini ora eneng Pak, ibadah sunnah iki gak eneng. Gak eneng. Sing wajib dilipat gandakan 70, sing sunnah dipadakne dadi wajib, Pak. Mula karo Allah juga pengebang-ebang kowe ngene wong Ramadan. Ramadan ini bulan mulia.
bulan dilipat gandakan amal. Saking mulyane Ramadan ini sampai jeneng Nabi dawuh, "Mang fariha bidukhuli Ramadan, haramallahu jasadahu 'alan niran." Sapa wonge marem tekane Ramadan, tubuhnya haram untuk masuk neraka. Wajib mlebu swarga. Mula tradisi ning Mojosari nek tradisi punggahan, enten Bu. Punggahan iki nyapa to? Nasakuri arep tekane Ramadan. Wong Mojosari ki Ramadan arep teko ki seneng, mula disyukuri karo ngetokne sedekah jenenge wong sing ngomong punggahan ra nek dalile ki wong ra patek sregep ngaji. Awake dhewe ki lek mujudne rasa seneng, rasa syukur seringkali diwujudne karo sedekah. Duwe bojo meteng 3 sasi seneng mergo dilungkas ditiupne roh, ditulis nasibe bojo cilokane rezekine. Akhirnya disyukuri karo sedekah jenenge telonan. Wetenge tambah gedhi 7 sasi marem mergo lek 7 sasi visirahe bayi sing ning dhuwur malik utawa mudhun mengisor. Malik iki krama inggile tingkep, mula nalikane meteng 7 sasi disyukuri karo ngedokne sedekah jenenge bayi ini lahir marem sehat jasmani rohani karo Mojosari disyukuri neh karo ngetokne sedekah jenenge Jadi wong Mojosari ki senengane lek marem ki diwujudne karo slametan karo sedekah. Lah wong Mojosari ki Ramadan arep teko ya seneng. Mula disyukuri karo ngetokne sedekah jenenge wis niku dalile. Mula Ramadan teko kudu bungah. Aja sampai wong kene enek sing muni yo poso teko neh. Poso neh kuwi amarem kuwi jenenge. Kadang enek tuh poso neh. Wis dagangan ra patek payu neh. Bu. Ramadan teko marem nggih. Punggahan nggih. Ngetokne sedekah diniati marem tekane Roma. Terus enek kirim arwah, barang mriki tasih enten ngoten niku. Kirim arwah enek nggih. Biasa ajeng Ramadan terus nglumpuk enek kirim arwah, tasih wonten tradisi ngoten niku. Niku enten dalile. Apa enek dalile to kirim arwah? Kula kagungan kitab namine An-Nawadir, karyane Sesihabuddin Al-Qalyubi. Diceritakne teng mriku, enek bocah gak tau nyelameti wong tuane sing wis mati. Akhirnya mimpi petuk bapake. Jadi bapake wis mati tapi gak tau diselameti. Suatu malam dia mimpi kepethuk bapake. Lho kok mimpi damel dalil to Pak Lukman. Mimpi niku ngeten Pak, mati ki ana loro, siji mati nyawane dijabut, gak dibalikne. Niku jenenge mati bablas. Nomor loro mati nyawane dijabut tapi bar dibalikne neh. Niku jenenge turu. Dadi wong turu niku mati, Pak. Mula tangi turu lak dongane alhamdulillahillazi ahyana ba'dama amatana wa ilaihin nusur. Alhamdulillah Gusti jenengan nguripi kula malih sakwise jenengan mateni kula. Dadi wong turu ki tibane mati. Mula nek dawuh annaumu akhul maut, turu ki dulur lanange mati. Dadi wong turu niku mati. Mula nek ana wong ngrungokne pengajian kok turu berarti wonge Tolong Pak, Bu, enek ning saling sampean kok turu, sampean ndang muni sing banter, iki diinepne apa diterusne? Mergo wonge nek sandingmu nek sing teklak-tekluk Pak, tulung ndang diwacakne Yasin. Mergo wis arep Jadi jenengan kira sare berarti mati. Kok jenengan sare mimpi petuk wong sing wis mati, berarti jenengan ketemu di alam kematian. Tak baleni. Jenengan kira sare berarti mati. Kok jenengan sare mimpi petuk wong sing wis mati, berarti sampean ketemu karo dulur sampean ning alam kematian. Kok sampean ngimpek nih bojo sampean wong tua sampean sing wis sedo seneng berarti seneng tenan. Kok sampean merimpek nih wong sing wis sedo ki susah-susah tenan, tulung ndang disedakoi. Disedakoi ganjarane kangge sing wis mati. Lah iki si bocah ki ngimpi petuk bapake, le. Kowe iki aja pelit-pelit toh.
Kowe iki lek mangan lawuhmu pindang apa gerih. Lek nek kucing nang sandingmu gak ketang ndase apa buntute, sedekahno nang kucing nih. Niatono ganjarane kangge bapak. Kuwi cilik kangge awakmu le, tapi gede kangge bapak nang alam kubur. Jenengan dahar lawuh gerih Bu, kok sanding sama nenek kucing, sampean tugel ndase. Cing, tak sedekahne awakmu Gusti, niki ganjarane kangge tiyang sepah kalih kula sing pun sedo. Niku teko kono gede Bu. Ditampa gede kuwi mek ndas gerih. Apa meneh sampean kirim arwah nglebokne dhuwit nang amplop 10.000 rupiah, arwahe kok tulis akeh 96. Iya malaikat langsung batin ki lek ngedom piye iki. Tetapi ditumbahnya gerih kan yo angsal to Pak Lukman, tapi lek didom wong 96 ki lho, ora yo mek didilati tok. Ya saora-orane kirim arwah duwite 20.000, arwahe ditulis 10. Niku sampean niati sedekah kangge sing wis mati. Niku ditampa gedhe. Mula kirim arwah niku tradisi sing enek dalile. Bu, kirim arwah nggih. Kirim arwah, Pak. Bar kono enek yasinan, arepe Ramadan tahlilan. Kadang wong-wong isik takon apa dalile tahlilan. Ya Allah. Ki di video apa iki jenenge Kang? Rekam. Ki direkam nggih. Aduduhi. Enek kitab jenenge Ar-Ruh karangane Ibnu Qayyim Al-Jauzi. Halaman 93 Ibnu Qayyim dawuh. Ibnu Qayyim itu seorang ulama besar sing sering kali digegondelan karo wong Wahabi. Wong Wahabi sing ra patek demen karo tahlilan, karo sholawatan, karo tibaan, berjanjian, ziarah kubur, tawasulan. Wong Wahabi. Wong Wahabi karo tahlilan iki muni gak enek dalile, tak tutuhi. Kula kagungan kitab namanya Ar-Ruh karyane Ibnu Qayyim. Ibnu Qayyim ulama sing sering kali gegondel Wahabi. Tahun mriku lek mboten salah halaman 93 Ibnu Qayyim dawuh waqad yang qati'u anhul azab bidu'ain aw sadaqatin aw istighfarin aw sabihatin aw qiraatin tasilu ilaih. Wong ning alam kubur iso dilereni siksane nalikane ning donya didongakne utawa disedekahi utawa dijaluk ning ngapura, utawa lek durung kaji amanhana kaji, utawa diwacane ayat Quran, utawa zikir sing ganjarane dikirim ning sing wis mati, didongakne, disedekahi, dijaluk ning ngapura, diwacane ayat Quran karo zikir niku lek ning Mojosari jenenge tahlil. Clear Pak. Jadi tahlilan iki didongakne. Tahlilan iki enek sedekahe apa ora? Enek tahlilan enek makme apa ya? Enek makme apa ya? Dijaluk ning ngapura nggih teng redaksi tahlil. Diwacane ayat Quran nggih. Mulai Fatihah, Kulhu, Falak, Binas, akhir Al-Baqarah. Bahkan diwacane Yasin, diwacane zikir la ilaha illallah. Niku dawuh Ibnu Qayyim, wong sing ning alam kubur iso dilereni siksane. Wis. Lah ning kene ngono kuwi jenenge tahlil. Mula lek arep Ramadan wong Mojosari ngenekne tahlil bersama apa mendoakan orang yang sudah meninggal ben di ngapura dosane. Lek sampean gelem njaluk ning ngapura wong liya, Allah bakal ngapura dosa kula karo panjenengan. Deal. Sampai enten kitab diceritakne enek mbok rondo niku wedok. Lah yo bener to lek kumuni. Enek rondo wedok gak duwe bojo. Duwe anak yatim umur 6 tahun. Niki sing dawuh Syekh Shihabuddin Al-Qalyubi. Umur 6 tahun karo ibuke diterenang TPQ. Teko TPQ karo gurune diwulang kalimah pertama kali kon ngonekne kalimah Bismillahirrahmanirrahim. Gurune muni ngene, ayo bocah pinter, ayo maca bismillah nerokne Pak Guru. Bismillahirrahmanirrahim. Si bocah lha kok nerokne.
Bismillahirrahmanirrahim. Roh anak bocah cilik, bocah yatim ngonekne kalimah bismillahirrahmanirrahim. Allah nimbali malaikat Jibril. Jibril dalem Gusti rene. Enten apa Gusti? Mara ning alam kubur, mara ning alam barzah. Ana malaikat sing tukang nyiksa wong ning alam kubur, kon leren lek nyiksa bapake bocah sing ngonekne kalimah bismillahirrahmanirrahim. Lho enten apa Gusti? Aku enggak penak dadi pangeran. Lek enek bapak duwe anak, lha kok anak iki ngarani aku. Lah aku ki Maha Pengasih lagi Maha Penyayang. Bismillahirrahmanirrahim maknane dengan nama besar Allah yang Maha Pengasih lagi Maha. Anak iki lho ngarani aku, lah aku ki Maha Pengasih lagi Maha Penyayang. Apa penak lah aku arep nyiksa bapake. Allah wis diarani Maha Pengasih lagi Maha Penyayang. Akhire nglereni siksane bapak ibu bocah sing ngono kalimat bismillahirrahmanirrahim. Padha karo jenengan wis kondang, golek utangan gini Pak Lurah mesti diwehi. Wong sak Mojosari wis sepakat, nek golek utangan mesti diwehi. Golek sampean utang gini Pak Lurah arep ngwehi ra penak. Mergo nyapa? Wis kadung kondang, lek golek utangan mesti diwehi. Lho. Padha karo ngoten niku lho Pak Lurah. Padha karo sampean nganu muni ngene, wong-wong wis kondang, kowe lek ngundang ngaji Pak Lukman Komblitar ora tau gelem disangoni. Kowe wis kondang kaya ngoten niku. Lah ngoten niku lek ngaji disangoni apa ya penak wong kadung kondang ora gelem disa. Ya untunge aku kondang gelem disangoni untunge. Lha sampeyan iso bayangne enek anak ngonekne kalimah bismillahirrahmanirrahim. Wong tuane nang alam kubur dilereni siksane, Pak. Ada wong Mojosari urung tahu kirim bismillah nate khususon khosoh bapak ibuku bismillahirrahmanirrahim gak tahu sampean. Minimal suratul khususon khosoh bapak ibu lahumal fatihah. Khususon khosoh bapak sak pendhuwur ibu sak pendhuwur lahumul fatihah. Sampeyan lho kulinane ngirim fatihah. Lho iki bismillah tok wong tuane ning alam kubur direni apa meneh fatihah napa malih tahlil. Niki sing dawuh Ibnul Qayyim, seorang ulama besar sing pintere ngalahne ulama-ulama Wahabi saiki.